Satu bulan jenengan dilatih niku. Makanya lepas Ramadan niki nafsu niku tu terkendali. Gak buke? Ramadan gak oleh nesu. Makanya jawab Kanjeng Nabi lek dijak tukaran, dijak poro padu Ramadan, dijak gegeran karo wong jawab apa? Inni shaimun. Sepurane aku poso. Jadi ngapunten Ramadan nggih dilatih keikhlasan. Kan poso niku ibadah sing mboten saged dipamerno to, Bu. Ibadah yang betul-betul ikhlas. Sing ngerti jenengan poso napa mboten niku namung jenengan piyambak kalih Gusti Allah. Aman iso ae to bujui anak. Pura-pura poso padahal asline ora lah. Ya iso wae to. Wong bengi yo melok sahur entek rong piring munjung. Memang puasa itu yang ngerti cuman jenengan piyambak kalih Gusti. Melatih keikhlasan. Gak iso dipamerno. Piye lek pamer poso? Kalau ibadah yang lain bisa dipamerkan. Jawab, salat saged dipamerke napa mboten? Saged. Wong imami iso pamer. Imami